Mas, mas. Apa, Ben? Kaya alun-alun adik impor, kebak ini apa lho? Sarta konopo. Ora, mas. Sama ini pasang patok, urung. Oh iya ya, aku orang masang. Yus lah, sore tak pasang, ayo aku. Kalau ke mana dia? Hari kemerdekaan kita. Duh. Mas Arif kayak ngopo kayak. Karena lah. Ngapa Ben? Jangan gak ngopo loh mas. Mosok rancani gaya patok ramah sampe. Emang gaya patok ngopo mas? Yang gue memperingati 17 Agustus ngopo toyo yo. Diarani 17 Agustus kuwi tanggal 17 bulan Agustus. Oh alah, saiki mudeng lek Arif. Ya wis, lek wis ero, ayo ewangi aku ndadekne patok iki sik. Wis dadi sitok iki. Yo. Gila Mas, lha apa iki? Yo iki, tapi rada bengkong ora apa-apa lah. Penting nek nggo patok. Ben umum kancane. Masang patok. Wah, jai teko. Rene iki, bantu nih, gawe patok. Rene. Sampean kamu wis masang patok urung, Ji? Wis lah, benderane sih sampe tak pasang. Oh. Ya kuwi, sing paling penting ya rumah sang bendera. Ku cari ya video. Wah, wis rampung kabeh iki. Tinggal masang benderane iki. Ayo Mas, masang benderane sisan. Ayo juga tak ewangi. Wis juga benderane ya. Wes, C, balik nih, tunggu nih. Wae, cukup bendera nih. Yo. Kita nggak sih ngeh hari kan yang nanti yo. Tak gula isi lah. Oh lah, gue. Cakai masuk. Thank you.